pamit karo aku Duh wong manis bebujanku ati susah mung mikir siramu ayo Pak De Amila anti-anti besok kapan sliramu bali ati rusak rapi so turu yen sliramu ana ing sisihku nyedaki kajenge HN medal ngaten. Ketoke Yul. Ngaten to. Ketoke. Karo Bu Mila wis diijini kok gak apa-apa. Sampun diizinkan sama Bu Mila lho, Pak. Nah, gek kowe kene Yul, pindah Yul. Aku tak kene Yul. Kene ya. Nah. Engko Pak kula tarik, Pak. Nah. Salaman Pak Salim, Pak. Nggih, alhamdulillah. Yeah. Teles to Pak kula, Pak. Nggih. Kendani yo. Alhamdulillah. Monggo Pak. Oh, kan gandeng, Mbak. Kula gandeng. Ora apa-apa lho, Pak. Jangan bojone wedi. Oh nggih. Layak kok ya, Mas. Nggih. Tak terbiasa. Bu Eng. Aja semua. Pamit karo aku wong manis bebujanku ati susah mau ngarep tekamu wengi tak anti-anti aku nunggu sliramu bali ati susah rapi so turu yen ras sliramu ana ing sisihku. Benar ya Bapak pemalu, jadi dari tadi nggak mau. Aku wis mana lunjak. Bapak udah pindah? Aku wis lunjak-lunjak karo kowe ya. Rapopo no tugase Bos. Itu gase ya. Ya. Aja semua
Satu celup. Besan katamu aneh kono kae kawan-kawan aneh laleke Mas Bagong. Mas Dalem. Nggih, pun kula hae, Pak. Santai nek kalih kula. Nggih. Mangga. Aku asik Moro Tresno Sareng-sareng gerak putu jantung. Akali audio. aduh wong manis nalikane sapisan katamu aneh kono kae kawan-kawan aleke HN Mas Bagong mantep ra. Alhamdulillah. Mantep, Nggih, alhamdulillah. kula lumpukne riyen, Pak De. Tak lumpukke sik pokoke. Iya. Aku nganti mergo eling ning janji-janjimu
kinten Mas Bagong nggak saged kula aturaken Nggih, Pak bilih Dik. anggenipun atur libur monggo dipun lajengaken. Wiwitane handere sang peke Bagus kang olehing budaya sowan menyang kutha gedhe Bantara terus kayungyon selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis ngorong hangurung maring bendara Dyah Sulistya pijer nginjangake halis terus tresna sesideman monggo Mbak Sri dipun lajengaken Mbak Sri. Monggo Pak. Luwih becik openono ngono kae ya ora luwih becik patenono. Luwih becik openono lho Mbak Sri tang. Monggo. Sampeyan sing angkat. Luwih becik patenono timbang perpisahan karangan Sulistya tarekane samudana marang kulawarga karma sang Dyah Putra
paten nono timbang perpisahan wis yo wangi sambutono marang kula warta karo putra bocah kuno katukoan rempong buka urung kehormatan lamprong rukun karep tinjung gak patah apa lagu Mbak Sri. Buka mati ora kependem nggih, Pak. Urip ana. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake omah isine kowe apa wae senajan sesikapan Mas Bagong pamintaku munia ndang munia nek wani 50.000 lho ayo Nimas sido asih atut runtut tansah reruntungan. Gamanmu ning endi, Mas? Gamanmu ning endi? Oke, ana sing teko ya. Oh iya. Ini lagune aneh. Gamanmu no Yuli ora ngomongi. Gaman tak kok gaman kene piye to? Aduh-aduh orang nggo gaman. Ya, gentenan. Iki jenenge iki ora anu, ora ya kok gabong. tak jimuki. Kawe. Goro-goro Pak RT. Ayo. Ing sarena sakwe ngene. Aku nek muni iki rezeki iki sing anu klakepan ae wit mau. Lah ngapa? Ambo, andana tekon ono. Ngapa ki? Datan genggam seremput lamun hadoh caketing hati ya ayo oper yen cedak tansah mulat sida asih Indomimi lan mintuna ayo Nimas bareng angayai wajib sida asih
kang setya satu nganti saiki Dek, dalem Pak De. cocok karo kahanane ya Dek ya. Weh, jan elok. Kadang-kadang Mara Tresna ki Luar biasa. Luar biasa. Dasare tamune nggih banyu mili. Yo, alhamdulillah. Aku kang setya satu nganti ibarate kembang Mas. Iya. Panjenengan dadi napa nih? Ah,
Nek aku dadi kembang panjenengan dadi napane? Aku dadi kimbak anu kumbange. Kumbange? Heeh. Lho kok iso lho? Heeh nah. Lah nek kumbang terus ngopo? Ngentup. Ngentup. Iya. Kayak nek ngentup nggon apa, Mas? Ya kon jerone. Kumbange nakal. Kumbange cemplung kayak Mbak Kauni ngono karo Mas Erin. Jan. Nek kowe kembang aku kumbangi terus ngentup. Ngono. Heeh. Terus dadi kembang meneh. Oh, kok Dadi kembange akeh. Kok ngono lho? Iya. Kembang sing iki warnane apa? Putih. Kok putih lho? Lho, lha apa iki? Kuning. Oh, matane. Kok teko kono ta ya? Wong kembang kok ya teko kono. Putih ya, Mas. Oh, putih. Putih. Niki napa, Mas? Abang. Iki. Heeh. Merah jambu. Oh, merah jambu iki ngene iki. Handi kepa. Ayo manku. Romeng mulan jenengan Mas lambene Romeng mulan patetan Romeng mulat Prohapsari Romeng mulat Prohapsari Swantenmu apik, Mas. Lho kok bis-bisan Pakde. Seniman sing wadon seniwat kaya nimpuk janji sabar waton langgar susu sawahe jembang-jembang tarine lemu-lemu elola Kani wonten dawuh Pak De. saya karasa wis kaya ning gone dhewe ning Jawa ya Nduk. Iya. Ya. Niki Bapak Ibu dipersilahkan monggo nomor teleponnya sudah ada kartu namanya di sini. Bapak badhe nyekar monggo. Monggo Pak De.
yang ning kelakon yang ning kelakon monggo Pak De Monggo Bapak jumeneng. Umpama mundhu Tarukmi wong ayu. Oh nggih. Pangapunten niki rada kelalen klepian. Are gara-gara Pak Bagong iki lho. Monggo. Taratam tu tak tu. Cakepane kok malah lali ibarat wong numpak perahu. Nggih. Saking penake nggih, Pak. Lah iya. Oke. Lu mampatan apa? Suara sulit. Jolo gede gak tegane kambil ijo bedane sing dibojo ning aja loro apa kudu loro niku mun biasa. wis biasa Tegane yo ngambil kuning. oh iya bejane sing lagi nyanding. Oh iya. Nanging kudu eling, ngono to Mas. Eling, nggih. Mring peparing. Oke. terus apa wong ayu kok Temah. yo iki bener Oh, pripun? Pripun? diceblokke ning apa Derek. Derek paketan mawon. si kucing apa liyane Malah dikenake. apa ninggal katresnan padha Mandek mawon, mandek Anu. riyin, mandek Hah? mawon. Mandek mawon mangke gantos lagu. oh mandek ganti Monggo dipun tutup, Pak. Tamah nek sing piantun sepuh-sepuh ngene iki mbombo jek dong lagu ngene iki. Ngoten.
tira kumiter pada ing pinggir Ramana jamatana kanggo sepa mangko sore Mumpung padang rembulane mumpung jambar kalangane yo surae yo
para tresna ayo ayo Ya Allah iha ya Allah iha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah iha ya Allah iha ya Allah bi husnil khatimah ayo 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 Ya Allah iha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah Ya Allah ya sholli wa sallim sa'iman abada ala habibika khairil khalqi Maulanya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Tapi hotinahi Rodati dairkan Rodati hatini Rausiku siku ilahi Molani doinati Wani mamon kinerin Ormin manucimin Mauliko siku lini Maulaya sholli wa sallim Daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Bila ilahi wa jobi wa ilahi Khalilati la ilahi Orban mamina ijabi Rahimah gairati Aminati kulimi Aminati kulimi Sapoi yo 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Warsa sekalian Ibu. Sugeng dalu Bapak Ibu para lenggah para tamu kehormatan. Sugeng dalu kunjuk dumateng para sepuh bini sepuh datan kasepuhan wonten ing wewengkon Cipete saentunipun. Ugi boten kata lumpen kagem para kadang muda taruna tanpa antesuna darsana. Puja terasan puji syukur alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Dalu punika kula panjenengan sami tasih diparingi sehat alfiat lahir dan batin. Juga selamat jumpa kembali bersama Campur Sari Moro
Trisno pangarsanipun Bapak Bugel ingkang mijil wingking saking Pedongkelan Sengaring Jakarta Barat. Kados padatan Mara Trisno seneng kuyung kadang-kadang cerah foto cijantung seneng kuyung ugi al audio alkalin marak sowan jangkep wonten dalemipun Bapak Suwarno sekali Bu Sumini ing samangke kekalih para sepuh sampun netri darana sepuh angga wisuda mini inggih putra-putrinipun pun peparap Gendo Ayu Dwi Astuti ingkang sampun jatuh akrami sekalian Kang Mas Bagus Taufik Albani putra sekalian Ibu Fatimah sak keluarga. Para lenggah para tamu, ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang sing ngguyung Widawati caca sekawan para tresno dalu punika jangkep para paraga wonten pepanggungan swinameli ugi juru ketemu westu mugia genduk ugi Kang Mas penganten anggenipun ambyur wontene bebrayan agung dadol kuranggung sakinah mawaddah ugi warahmah amin Allahumma amin alhamdulillah jan nggih kasumekan para artisipun saking Mara Tresna iring piyambak saking ujung mriku kakak kula ingkang cantik malam hari ini pakai merah-merah yo Gendo Ayu Gea Mara Tresna aja kaget penduk weh hop efekmu kemen lek matur nuwun suwun lek selamat malam Mbak ya Sugeng dalu good night masih kok sekarang berubah alah kakek kok Mbak tetap kakeknya tetap alhamdulillah sing penting sing warasan kecukupan ya Mbak kaya yogane Mara Tresna ki sembarang kecukupan kabeh lahir batine amin nggih Bu nggih ya sida nyang Madiun tenan ngene nggih kalajengan kok kalih Gendo Ayu Icis-Ica yang mijil saking Wonogiri yo apa sepindah oh hop ya Allah. Selamat malam Mbak Icis. Selamat malam aku. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah nggih kalajengan kok tiga sawanipun Gendo Ayu Yuli Mara Tresna yo ngono wae Yuli wae weh selamat malam Mbak Yuli dipersilahkan monggo dulur-dulur para paraga Mara Tresna salam pambukanipun cek siji ki lho tasih seneng kuyung kadang-kadang cerah foto Gong kowe Pak urung Pak cek siji ki lho Pak Srikaya kliwatan. Pak urung Pak oh alah ya mesake mentoblok kowe kuwi ya karane wong ngene iki wis usia 50-an ki ya ngene iki ya Gendo Ayu Srikani monggo Srikaya. Pun cangkep, pun wedalipun suka, parisuka sareng kanca-kanca Mara Tresna campur sari pangasepun Bapak Bugel Mara Tresna. Mara Tresna. Mara Tresna.
Martino